Parani. Wen lah ini. Ayo kok bocah. Yo kae lho, tenanan kae. Kae Yo bener kae bocah kae. iki parani. Gas. Wen ini. Kita wonge. Yo bro, tenang. Kita. Ngapa iki padha rene kabeh iki? Anu Mas, jadi jarene bolong ki mangene mencurigakan maling-maling ngono lho. Maling ngopo? Aku kudu maling ngene. Lah ngaku ae. Aku njrebeke satu gelang ngene. Ngaku ae. Lho niki, aku ning mana dilawu. Delok asine. Kok mang mencurigakan iki kono lho. Ning ndi lho? Ning kene kok mang aku ning ngene lewat mantani mencurigakan lho. Piye ngene iki? Gelagamu. Pas kuwenan dosan lu. Nah, ora percaya aku. Yang markas saya. Ora salah. Wah iki. Aku kira salah, aku gini iki njrebeke cot gitu. Salah kok wis salah ngerti salah aku mang. Ora salah aku. Kan iki. Mencurigakan aku. Layu dia lagi. Jelas iki. Goyang markas ae langsung. Woi, becai. Bisa ya? Yo, bisa. Oh, wen iki becai. Ngapa lho iki? Iya lho iki. Teram, yo. Ben tanono to. Wah, bote ra ngene iki. Oke, ngono yo kena. Ayo, tumpakne. Oh, ngono. Karo kompotanmu lu tau ngono. Iki opo kontangan iki? Kontangan iki. Kare. Ya iki opo iki? Gedang. Turun. Ini kono lho kowe. Buat iki wonge. Maling ora gelem ngaku maling kok. Apa cak? Apa tenan anjing. Benar, Pak, wong kira maling iki, Mas. Balah ora usah ngapusi. Kono markas kono ae. Tenan iki sepusi kono. Ki ngono lho kayak kuwi. Ora kena dipercaya ini. Wes. Ya kok bro ngarep kuwi. Wis kowe melu medal lho. Ngono ae sing nyurung sak RT kok. Alon ae lho ora terus Wes, sew. Dut. Nyawa apa tuku barang lah. Nah, wis. Ya, beli barang. Rene. Kono ae, rene. Apa ning ngono ora sedeng nggone. Kayu. Alon ae to. Tanya kok. Tak tahu kok. Kalau mang ning kono mang nyang opo arepan? Golek kecot ya, Mas. Lah golek kecot tok glagakmu lho. Kaya ngarep maling. Enak jeneng kuwen to, Mas. Aku golek iki ora golek-golekan. Endi lho buktimu jane Iki lho buktine. Lagi lek samene kok uya-uya. Lah aku mang yo ngirani lek kowe maling lho. Opo lho kawananmu ngono kuwi? Kecot, Mas. Dilemu golek ning endi? Ning sor kono kamang. Lah aku mang kaya arep maling. Maling ngopo? Lah glagakmu lho kaya maling ngono kuwi. Lah ora enek buktine. Bisa. Lah aku mang nyemantani kowe. Kowe mau ngomong lho piye? Mangke sambat wong kluwen, Mas. Sambate wong kuwi nok ngono. Kowe maling tenan yo. Ning kono kae mang lho, wong kaya maling. Ya tuh maling saiki didelokne kono buktine opo? Aku golek kecot ngene iki. Anjir awu. Glagakmu lho ning kono wis jelas-jelas si maling. Lah kuwi becake sapa sing mbok gawa? Becakku. Lah kita seleh kutuku lho, Mang. Tenan apa ngapusi iki? Takok iki bolokku Mas, ora percaya. Tenan Mas Bang. Ape kok rairamu kaya wong ngapusi ngono to? Apa sih piye lho? Buktine yo iki. Ketot apa semene-mene iki? Pangan yo apa enak. Enak iki nek iki bayar. Dah, kecote menek. Dene. Gua langsung enak barang ya Coti. Nek. Piye aku nasibku ngene iki.
Ya wis mbok piye carane sik iki tak tahani kene awakmu iki karo bocah-bocah ngene. Piye ngene? Lah dia ora salah ngono. Ya. Ada nggo iki. Ya awakmu mang tak tekoni waya nyemantani balik bales sing apik-apik malah kaya ngono kuwi. Sampe laran bukti tak lapor ke polisi. Weh, lah aku anak buah polisi piye? Kowe ngerti Pras ini gambar iki? Dulurku jane. Wis ngene aku tak mulai aku tak goreng kuwi. Tapi saiki tenanan apa ora awak mang maling apa udah? Tenanan Mas Ayu Mas, sampe deloke ora percaya. Iki lho Mas. Sampai ketara kowe keperluan maling ngono kowe ya. Tak iger tak ini kecek entepne keroto kowe. Nggih. Tenan lho ya. Tenan Mas. Se. Kan ini Bang, ini kuwan ngono to. Nggih Mas. Padha kuwene sik to. Padha kuwene aku bareng ya kuwen cara digoreng kek. Aku bareng ya jane yo pengen ngene iki. Aku yo pengen lho jane. Yo Yo pengen dajale. Iya. Nehne Ya ora apa-apa lah. Doa dituduh maling kudu disikil. Yo malah. wis ngene iki gawan kabeh Mas, gawan kabeh. Oh, tapi opo ngene iki tapi. Bayo. Disikil jebule Masalah. Iso ngono barang kecot iki. Kok semene ta beda. Sido kurang malah marang kok. Wis sampean arep ora to jane? Ya arep aku. ya arep jane kabeh. Ya wis to digoreng bareng-bareng ae, dipangan bareng-bareng. Ora cukup sang. Ya apa piye golekne jaremu wong golek kecot ning ngono kae mang. Kae es mari keluar Mas. Weh. Jaremu kluwen caloro wong. Wis ora apa-apa. Iki pangan dae. Ikhlas aja. Pangan entah ya apa enak to. Masak lho Mas, nggo mulih. Alah, dimasak piye lek kaya ngene carane. Bayek kena lho Mas iki. Aku ora iso meyek kaya ngono kuwi. Isone kae kancane mbokku kowe, mboke kancaku. Dimblok kok mboke dimblok ngono kae. Isone. Ora apa-apa. Wis ngene sik kon go mulih ae. Sik kon go mulih ae apa tiga mulih iki. Kon go mulih mesane mang kluwen wonge. Ngono. Yo wis. Yo wis lano iki Mas sepurane iki mang yo bola kuwi jatah yo rada embuh. Wis kon mulai aku bareng yo kuwan kuwi mateng kabar-kabar ae. Yo. Mas. Cangkemmu rasa ngono. Golek dhewe awake dhewe. Sepurane lho yo. Nggih. Lho yo. Nggih Mas. Hati-hati lho yo. Di kurane lho yo. Sepurane. Kurane Selamat. Monggo Mas nggih. Hati-hati. Sepurane lho yo. Hati. Hati lho yo, sepurane lho Mas. Nggih Mas boten ora. Ayo tak kira maling yo enek-enek. Hati lho. Sepurane lho mang nuduh-nuduh sing ora-ora. Nggih boten ora. Rasulullah engko karo aku. Nunggu ora sik. Hati lho Mas. Nggih Mas. Apa kabar? Anu kakek mang tak buat ning kono mang. Sepurane. Nggih. Kuwen Mong wis ora oke. isone iku mah tutuhe piye? Untuk mencah. Kurang wawasan ngono. Dewi ora salah. Angel. Masalah wis sampe. Kek ku mang piye kok iso kek bocah tu maling bareng kok meneh maling. Yo piye lho bos? Emang yo ning kono tak kirani maling, semantani kok kaya maling kaya ngono kuwi. Yo sik aja kek beprasangkamu lho kowe kuwi. Elek ngono kuwi jenenge. Aku wis ra mudeng emang peh. Kowe lek kuwan muni ya sakit mulai madang-madang ngono. Apa lawuhmu iki, Mang? Iki mah usah-usah ngopo. Mak ula paling. Enak kuwi paling. Sakit mulai. Melu kowe ae, Bos. Is ayo. Mulai. Senjarku iki mak larang, Bos iki, Bos. Swalo ritek ngene iki lho. Tai. Nah, kaya ngene iki delon to.